ora ana sapa-sapa tadi. Ora ana sapa-sapa kok muni doyak. Kok menawa pancen kowe mlayu banget banjur brandal itu ora sida bojo. Ora salah semua. Sekolah aku iki yo ora. Kok sampean iki wis suwe? Yo, Pak. Golek aku. Sampeyan iki ngerti lho, Kak. Yo tak ngerti dhewe to, Kak. Pancen ana Kadipaten Pucang Kembar iso ana jejeban sing kudu tak tindak. Yo pancen ning rasa aku pengen ketemu tak. Nek yo ana jejeban sing luwih tindak. Ning kasih nyatane Pak yo ora ngono kok. Ninggal seprono sepele iki rumah aku yo ora kaya. Dolek kali Kek sampean ning kono wis duwe wong wedok sing luwih ayu. Yo banjur jono ngono. Babar pisan aku ora ngono. Ya saiki wong wadon ngendino Kakang seprono sepele ditinggal ono kabarane. Ya aku ra kondo to menapa dadi bandur aku bakal tumune. Sok Kakang tumuju ana ing padepokan Dewa. Ngono ora sabar kok. Ya aku ora sabar. Nunggu sampean aku pas-pas yo nek sampean nek kono aku ngerti wis duwe bojo kok. Aku kan kepiye? Kowe justru lan aku wis kandhang. Terus nang yo mung kanthi. Selection bumi kelawan aku. Ora ana kanca kakak wis nang. Allah ngomong nang aku bae koyo ngono. Nek nek kok ora kono akeh wanita sing endah Kristo ing warna sesawangan kang endah-endah ngono timbang ning desa ndelok yo nek wong glubuk ngene iki. Kowe kok senengane ngono to? Malah tenan. Tresnaku marang kowe iki tak sok ning kabeh ora ono liya. Ngajarane ning Pucang Kembar ono wanita kang. Ning tresnaku. Ning tenan kakak. Nek aku ono piye ora aku Dohon kayu aku yo kabeh iki jalanan sekolah sithik buka sithik engko rak sesuk kanthi lakon. Ning rasane durung untung kabeh durung ngerti kok wong iki. Allah sangat berkesunya. Dasarani tosu
saben-saben luput ke wong lanang. Apa sing saben-saben ganteng semua. Ya wong lanang kesenengane kok citra. Sampe kepethuk sing klinis ngono kok. Kliyo.